Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wahin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan arupi pinten-pinten kesempatan kesehatan lan napa kemawon ingkang sampun kita tampi. Mugi-mugi kanthi ngrumaosi bilih menika peparing saking Allah, salajeng kita ginakaken kangge kesainan menika pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala minangka salah setunggalipun bentuk syukur ingkang saestu sehingga dados sababipun kula panjenengan nampi tambahan ingkang langkung ageng saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Bila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bicara ini masalah tomak. Tomak artosipun nggadhahi ketergantungan utawi pengarep-arep dumateng salintunipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun ngeten menawi kula panjenengan ningali kehidupan ingkang sampun kita tingali sesarengan
sedaya pendorong gerak tumindak lampahanipun menungsa menika dipun dorong dipun giring dening tomak utawi waham niku ya sami mawon waham niku pengangket ya. Dikira-kira engko arep oleh bati sakmene. Mulane terus gelem dodol iki. Dikira-kira engko arep panen sakmene. Mulane terus gelem nandur iki. Niku waham. Nah, tomak niku sing kathah terhadap paweweh sakliyane Gusti Allah niku namine tomak. Ngarep-ngarep paweweh saliyane Allah, napa paweweh niku rupa barang, napa rupa manfaat, napa rupa napa mawon. Menawi kita nyali enten tiyang sing berjuang pengen kuwasa ngoten sampai direwangi sengsara enek sing 50 tahun, 60 tahun, 30 tahun kok betah men. Iki ternyata pendorongnya tomak niku wau. Bahasane iso dipoles. Ora tomak tapi cita-cita. Ora tomak tapi jiwa besar, keinginan lebih tinggi dan macam-macam. Dan itu sedaya bahasane rancu, jadi sekatah jumbuhe. Pemisahé namung kalih, namung setunggal. Sapa tah sing dijaluki? Ngoten. Sing dijaluki sapa? Sing dijaluki Gusti Allah niku namanya mboten tomak tapi roja. Ngoten. Lajeng penjaluk niku bali arep ning ndi? Nek balike teng awake dhewe nggih termasuk tomak. Tapi nek penjaluk niku dasare krana ibadah, krana sadar lek panjen sing duwe sing iso ngayahi niku namung Allah. Lan niku namine roja iki. Pengarap-arap. Allah yang sing suluk, yang sing pun belajar noto ati, pengen takarub dipeteng Allah niki kudu hati-hati. Oleh mutu mindak senajan bentuke iki bentuk ibadah. Iku pendorongnya apa? Pendorong tomak kah? Pendorong rojak kah? Pendorong waham? Apa pendorong riak? Lah pendorong-pendorong ini menentukan hasil saking perjalanan ini. Nek wong niku tumandang sejak awal panjang sing dipikir niku duit. Mungkin tandang nopo mawon niku mungkin anggere urung tok duit jarane urung tok. Senajan wis oleh liyane duit sing luwih manfaat. Kan ngoten. Ya senajan toh ndonga kuwi yo oleh luwih gedhe katimbang isine donga mungkin. Isine donga paling njaluk rezeki jembar, njaluk duit sing akeh, njaluk apa ngoten. Niku menurut penganggapan sing njaluk isine penjaluk niku luwih gedhe. Nah, nek niku dadi pantengane ati, dadi pendorong ndek tumandang njaluk, maka akhirnya nilai tumandane njaluk niku nggih napa sing dadi pantengane ati niku. Senajan nalika njaluk niku jane piyambake pun madhep teng Allah. Lah madhep Allah niku jane luwih larang timbang isine penjaluk. Ya niki akibatnya diarani zulun wingi kok. Dadi tumibone keasoran. Napa muncule cabange keasoran niku bibite krana tomak. Niku sing jenenge tomak niku mesti arah cita-cita titik akhirnya niku nang dumateng lintune Gusti Allah. Lah moko sing sak liyane Allah niku mesti asor. Sak liyane Allah niku mesti asor. Lah moko donga, ibadah, ngamal, taat, nulung wong, nekake dhuwit wong, ngurmati wong. Niku sedaya jane arahe dalam rangka kangge ondo tataran munggah dhateng Allah. Lah kok enek ondo ora dienggo munggah ning Allah ning malah dienggo jegur teng nun sewu WC. Lah niku kan jenenge ondone niki alat kangge nampa
Kaasoran, marani kaasoran. Kenapa kok sampai wani marani kaasoran? Mergo pandangan atine wis ana bibit tomak milik barang sing teng jerone kaasoran iku. Jadi apa ibaratnya ngoten niku. Mula dielingne saestu dening panjenenganipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari tentang tomak menika kanten nek mboten hati-hati eman-eman lah tumandang. Wis tumandang apik, alate alat apik ibarat ngoten ondone ondo emas. Lah kok terima arep dienggo ndukiri barang sing ning jurang sing ternyata ning jero jurang ku ning batang ngoten. Eman-eman alate. Nah, waliane tomak niku napa? Warok, wirai, wirai, warai. Nah niku walian kalih niku lah. Sing kathah istilah warok niku dibandingne napa dimaknani wirai niku ngati-ati tumandang aja sampai nglakoni barang sing haram gedine, cilike aja sampai nglakoni barang sing syubhat. Lah lek warok sing model niki niku waroke wong awam, waroke wong umum, tegese umume wong wirai niku ngoten niku dereng saged jebol utawa dereng saged cara wong tarung ngoten nandingi tomak sing pun muncul teng ati. Tomak sing muncul teng ati saged ditandingi warok niku waroke wong khusus, waroke wong khos. Niku sing dipun dawaken dek wingi wa inna ma yuqabiluhu waraul khassah. Sing iso nandingi tomak kuwi waroke khos. Wa utai waraul khassah indahum mungguwe ahli tasawuf iku sihhatul yakin, benere keyakinan. Yakin sing bener-bener tentang napa? Macam-macam tentang kismah, tentang pandum saking Allah. Pandum kalau wis diyakini nek sing jenenge pandum jatah mesti tekane. Nah apa kok ragu-ragu njur kuwatir gak uman akhirnya njaluk liyane Allah. Lan malah ina ta dadine. Rasane wis genah lah kok bapake iki wis riya-riya itu mesti kok ditukokno klambi anyar. Mesti ditukokno klambi apik, mesti tukokno sepatu anyar, celana anyar. Lah tapi ora yakin. Oke, bapak lali. Oke, bapak ra duwe. Oke, bapak ora teko. Akhirnya piyambake terus ino ceker dhewe golek-golek dhewe. Lah, akhirnya oleh malah elek. Ino dadi. Padahal lek gelem yakin ngoten ya malah apik. Orang kira piyambake terus njaluk-njaluk teng liyane bapak. Anane enten tiyang njaluk-njaluk teng liyane Allah niku lagi mergo ora patek yakin karo peparinge Gusti Allah. Mane kangge nandingi tomak wong jur njaluk teng liyane Gusti Allah, dalam arti njaluk niku njaluk tergantung lho nggih. Seakan-akan sampai pada tingkat lek gak wong iku gak iso lho sampai ngoten. Lek gak rono gak iso. Niku jenenge menutup 1000 kemungkinan yang lain yang Allah bisa melewatkan yang lain niku wau. Kaya-kaya sing ora dalane namung niku tok. Nah, nek yakin Allah sing nyelesekne, Allah sing bakal maringi. Nah, tomak niku nggih mesti ilang. Nomor kali kangge nanggulangi tomak niku enten kamalut ta'alluq bi rabbil alamin. Genep kamal niku nek dimaknani genep ya. Genep utahe utuh, utahe total ya. Ta'alluq secara total, bergantung secara menyeluruh kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbil alamin. Ya mungkin liwatnya dengan tafakur bisa. Carane saged kamalut ta'alluq niku ya diantarane tafakur. Mikir-mikir kedadian sing pun enten. Alah, nyatane aku nungsang jempalik ya ana yahene nganggo caraku dhewe ya. Oleh ya ming sakmono. Diwengenane aku pas lara ora iso tandang apa-apa lho. Nyatane ya mara teka. Nggih. Niku nek sering ningali kedadosan niku terus ditafakuri, niku sesuk terus taluke dumateng Allah, gumantunge teng Allah niku sampurna. Bener sampurna mboten kok nek wis
Napa wis keteleyek wis cara wong wis mancep gak iso obah iki wis pancen takdire sakmene ora ngono. Jenenge takluk niku aja lek wis kepothokan gak iso obah iki muni wis pancen takdire ngono. Tapi nalika ijek bebas lapo-lapo iso lali. Iku berarti takluk iki sik dereng total. Takluk total niku penak gak penak, gampang gak gampang. Nggih. Hasil gak hasil terus dumantungnya namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Termasuk jurus malih kangge nanggulangi toma ngene iku wa wujudus sukuni ilahi. Wujude rasa tenang ilahi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi mbuh Allah kok maringi mbuh ora Allah iku kok sida nuruti dongaku apa ora hasil apa ora niku piyambake wis gak ngitung. Tapi lha ya ana yane aku urip sing ngurupne Gusti Allah niku kelingan mboten tok wis tau wenang ya. Nah, ketika ada rasa tenang seperti itu, wong niku pun mboten melek napa-napa. Lah apa sembarang kali wis dicukupi. Ya senajan wujude kecukupan niku urung teko, lah wong ning kene lho. Ibaratnya ngoten, lah wong ning kene, lah apa bingung-bingung. Tunggale upamane ten panitia pengajian nggih. Acarane jam 09.00. Acarane jam 09.00. Nalika pun jam 08.30 kiai sing diundang niku dereng dugi. Niku tenang napa gelisah? Gelisah. Mergo dereng dugi. Lah napa nate Gusti Allah mboten dugi? Napa nate Gusti Allah mboten dugi gitu lho. Mboten nate Allah itu la ta'khudhu sinatu wala naum. Lha nggih. Lha nek panjenengan wong niku yakine tenan. Terus niku oleh takluk teng Gusti Allah tenan. Lha soal ora wujude barang sing diarep-arep, ora tekane perkara sing diangen-angen. Lha niku kan karek ngenteni wayah ngono. Cara panitia pengajian ngono, Mas yo kiai ini urung hadir teng arena. Ngoten nggih, urung hadir teng lokasi pengajian. Lha tapi wis ning omahe kiyaine ya. Sanding masjid kono kok, arenane ning madrasah. Kiyaine sare teng daleme Pak Yai ketawan mau. Lah panitia nek tau wenang. Mas yo urung wujud kiyaine. Dereng hadir teng pengajian tapi wis ana rasa tenang. Niku mesti gak kelabakan golek kiai liya. Lah nek wis sekat kurang 10 menit urung rawuh iki piye kok terus kiai sing rawuh sak terus dibene sewu iki. Mangke menawi mubalake dereng rawuh jenengan sing ngisi rumiyin lho mesti kelabakan golek-golek liyane. Mergo dereng wujud sukun. Dereng enten ketenangan yang muncul. Lah mongko mulai apa yo enek to. Nek kiai mubalek diundang beli janji niku sok biasa. Karena wajib ngundang akeh kadang-kadang janjine jam 09.00 wis teko ibake acara sing kono sampai 9:30 urung bar akhirnya mundur. Berarti sudah biasa kemarin kiai kiai menungso ngoten. Tapi nek Gusti Allah napa nate to blenjani janji. Ben nek blenjani karep sampean nggih. Nek blenjani karep sampean nggih. Sering Allah blenjani karep jenengan mergo Allah welas dateng jenengan. Lek karep jenengan ditepati justru sampean sengsara. Nah Allah mboten kersa nyengsarane kawulane. Dibanggo kawulaku sengsara wis aja digawe ya, malah ngoten. Tapi nek Allah sing janji piyambak senes karep jenengan mesti tepat. Lho niku salah satu carane wong iso sukun, ngoten lho nggih. Iso anteng dumateng Allah niku diantarane memahami janji-janjine Allah. Memahami janji-janjine Allah, ngrasakno napa sing pun diparingi Gusti Allah. Sing nomor sekawan 1, 2, 3. Nomor sekawan lek pun yakin pun mantap pun sedaya niku ampun apa jurus sing nomor sekawan nggih niku wa'uquful himami alaihi. Ukuf niku iktikaf ukuf niku wis ukuf niku lungguh anteng madhep mantep. Cara sakniki memusatkan konsentrasi hanya kepada Allah.
Wis ora enek sing dipikir, gak enek sing diangen-angen, gak enek sing diarep-arep, gak enek sing ditujuan, gak enek sing dadi kemarman, kejaba namung Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku jenenge uku. Segalanya untuknya. Niku uku. Jungkung wong Jawa ngarani jungkung niku lak cara jungkung mempeng getutan. Terus getutan ya. Getutan iki ngeten lho. Jenengan wayah tandur. Ya wayah tandur. Moko tandur iki banyune mepet. Iki lek giliran banyu ora ndang dimanfaatne, ora ndang ditanduri engko selagak uman banyune. Wah, akhirnya terus memusat teng riku. Sedaya kekuatan jenengan dipusate teng soal tandur niku mengko akhirnya napa? Anake sing arep ning toko wis gak usah ning pasar sik melok tandur ae. Bojone sing arep ngurusi apa wis ora usah ana tandur ae. Seluruhnya akan dipusatkan di situ. Mergo getutan niku. Ukuh niku ngoten niku. Wis ora usah mikir kono-kono. Wis pokoke rene ae lah. Niku namanya ukuh. Jenengan upama duwe dhuwit ya diserahne Allah, duwe akal diserahne Allah, duwe napa kepotensi napa mon diserahne Allah, maknane untuk mendukung napa ibadah dumateng Allah niku namanya uquq. Seluruh bima karep cita-cita keinginan memusat kepada Allah. Umpama to kepengin duit niku namung kepinginan antara karepe piye? Nggo duwite arep kanggo ibadah Allah. Upama aku mbangun omah iki ning kepinginan antara, mergo mbangun omah iki nggih nyenengne tamu. Nyenengno tamu kuwi diperintah Allah Rasulullah mergo mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu. Ngurmati tamu. Lek aku dhewe ngene jane ora usah bali, ora usah ngono turu ning ngisor gubuk ae wis cukup. Tapi yen ngurmati tamu perlu bangun omah, perlu tuku kursi. Lho, ngoten lho. Dadi mungkin sampean ketoke kaya bangun omah niku kaya wong sekedar mewah-mewah, tapi lek ati niki ya soal ati malah. Ati niku njungkung teng Allah, bangun omah niku dadi ibadah. Lha seluruhnya akan terkait ke sana. Lha kok kang pitik orang jenenge wong kanca akeh nek kanca rene namu lak kena ngurmat tamu. Jadi kita ini pitik tapi niku hormat tamu kan ngoten. Terus terkait sedaya. Jadi ternyata Rasulullah Mbak menghubungkan soal hormat tamu niku dihubungkan soal iman. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir wa yukrim dhaifahu. Mergo kita sepele ngormati tamu niku angel lho. Nggih. Tapi lek panjenengan duwe rasa ukuf dumateng Allah, ya ketoke kaya jagongan mbek wong biasa. Tapi itu semua dibungkus dalam rangka yu'minu billah niku wae. Dene mboten sadar lah. Ngene iki gue mesti wiridan malah jagongan mbek wong ngene iki lho. Rasulullah mergo lali lek nemoni tamu ku jane yo perintah Allah lali dhek. Jane hukume yo padha nemoni tamu ku yo wiridan kok yo. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Kan ngoten. Nah niku imam namanya. Aku lah apa kok nemoni tamu? Ini ada arah cita-cita setelah itu. Ada arah masuk kepada ridho Allah. Ngene ukuf. Ukuful imam. Sing nomor gangsal kangge nanggulani apa tomak niku wa tumakninatul qalbi bihi. Tumakninatul qalbi bihi niku antenge ati bihi kelawan Allah. Jan anteng ini sampun mboten jenenge anteng niku ora keroncalan lho. Kula sampean lak sik kalan to nggih. Wis karep bodho karek kurang-kurang dina ora nyekel bebas atine jan keroncal kecet rono mlayu rono mencolot rono nek menawa kono kok. Dene kok semoyo jare sak urunge riya mlayu rono. Ibu serene, mlayu rono pu serene. Jane gelem tenang yang riya ket bene ngene iki lho. Gitu gitu. Jadi jenenge riya gak kira wayahe riya mesti takbir ya mesti enek. Urung tahu kok terus riya gagal niku urung tahu. Lagi ngoten. Kok ya ora apal-apal lho. Niku mergo atine dereng tumak nina. Dereng tumak nina. Nah, dari seluruhnya ini maka ada buah dari jurus sing lima niku mungkin muncul walayakunu lan ora ana iku lah kedue wong apa sing ora ana rukunun
condong ila ghairi marang liyane Allah. Lha wis rumangsa dicukupi Allah kabeh, sing dadi pantengan marang Allah kabeh, sing dadi cita-citane marang Allah, atine anteng mergo ditunggoni Allah. Mergo bolak-balik wis kepothokan dicolok Gusti Allah. Dicolok piye? Nyatane iki dikai tenan Gusti Allah kok. Kedisian terus. Lah niku nggih. Lah saged ngoten mengke mboten enten istilah kak gadah rukun. Condong mawon mboten apa malah gantung. Ngoten lho nggih. Upama nuwun sewu nagih utang ora kasil kok terus jengkel karo sing ditagih iki ya ora wis pancen urung wayahe diapakno. Lah iki mek menawa sekedar ikhtiar, wong ikhtiar ya diperintah tak tandangane kasil kak kasil ya mbuh. Jadi apa gagal panggang guyu ae. Ngoten. Ora kok terus malah cangkem lecek semoyo terus ora anu ora metu ngono ne. Wis kata wong niku lek nagih di Semayan itu terus mulai karo gremeng. Niku lah sing di Semayan ya ngono sing semoyo ya ngono. Semoyone ora gandung teng Allah ya bingung. Ana wong teko urung mesti lek nagih wis teratapan ngoten. Mergo ora gantung teng Allah, jane lek gantung teng Allah nggih penak Gusti Gusti wong. Biyen sing ngebrusne kula sampai utang niki jenengan. Dan niki kok enten tiyang nagih niki nggih berarti buta. Moko sing nukulne kebutuhan nggih panjenengan. Lha soal kecukupane kebutuhan nggih nyukupi jenengan. Kula namung sak derma dadi dalan. Lek panjen kecukupane tiyang nagih niki kedah liwat kula Gusti. Nggih mengki sing nyukupi kula nggih jenengan. Tapi lek kecukupane tiyang niku kedah liwat liyane kula nggih jenengan atur, sing tukang ngatur nggih jenengan. Mengki lak tenang ngoten mawon. Samono kok tatap. Gus tanggal 20 wis mayane BNI dikene tak semane tanggal 20 kok ngoten. Kaya-kaya BNI malah ngungkuli Gusti Allah. Nggih nggih. Jadi kula jenengan yo ora kok berarti terus nyepelekne gak nyaur utang, tapi tetep soal nyaur utang yo perintahe Allah nggih. Wajib ya kudu ditandangi. Lah syarat rukun itu mandang kan ya kudu ibaratnya wong salat kudu wudu dhisik. Lah nek ora duwe wudu lah salat piye? Lah nek pancen duit sing arep nyaur ora enek terus yo nyaur apa? Ngoten lho. Mulane yo enten tata krama. Bagi wong sing ngutangi kudu fanaziratun ila maisarah. Ngenteni sampai iso. Aja percaya karo semoyone. Mergo semoyone wong kuwi duduk semoyone Gusti Allah. Salah satu cara nih fanaziratun ila maisarah kudu duwe yakin. Wong tekane kebutuhanku ora mesti kudu liwat wong sing ngutang aku. Senajan aku gak nagih, lek kebutuhanku cukup mesti cukup. Wong Gusti Allah niku ngatur ngene pintere ra karuan. Nggih lho nggih. Saman wis lha iki aku kudune arep ziarah Wali Songo. Kudu duwe sakmene ngono moko ziarah esuk tanggal 10. Lah kuwi tanggal 5. Lha 5 dina Gusti Allah meroses kepinteran. Kepinteran lek kemarin nyukupi ziarah. Lah sapa ngerti to Pak teko ndoto arep ziarah mara-mara sampean dijak wong liya. Pamaran, malah gak sido ziarah malah dibosi wong kerja niku. Lah saged wonten ngowahi ngoten mawon. Pira suwene Gusti Allah ngowahi sak srit ngono bareng. Iku. Jadi nggih mboten perlu condong. Condonge ora lho, pemene taluk. Condong maksudnya terus duwe kecondongan. Ikulah pokoknya sing iso iku. Akhirnya nyedek-nyedek rono. Apa ngerayu-ngerayu kono. Mboten usah. Ya wajib apa ditandangi ora kok krana butuh barang wong iku, ning justru karena aku diperintah Gusti Allah. Ngoten lho nggih. Nek dadi ngeten contoh sing penak paling cedhek sing biasa bendinane kula jenengan lampahi. Sing nyekel duit ki bojo wedok. Bisane aku kuwi lek nggih ya nggih bojo wedok ngono. Lah bisane aku lek metu ben gampang disangoni serada akeh tak rayune ah. Mboten perlu ngoten nggih, wajiban jenengan apa sampean lakoni krana diperintah Allah. Niku pun otomatis. Aja kok krana aku wedi bojoku lah keliru, mungkin lak bojone dadi Gusti Allah. Dadi lha kok kesusu mulai. Mulai diamuk bojoku, diamuk bojo kok wedi nyapa lho. Aja kok ngono carane. Aku perlu mulai nyapa nepati janji.
Mergo aku lek gak nepati janji didukani Gusti Allah. Senajan sasaran janjiku ning bojoku. Gusti Allah yang merintah wa ashiruhunna bil ma'ruf. Jadi Gusti Allah aku kan bergaul karo bojo sing apik. Lagi dalam rangka bergaul sing apik aku tak niat ngene. Jadi kok mulai krono cepet-cepetan krono wedi bojo lah niku jenenge malah nyembah bojo. Jenenge rukun ilal bojo. Rukun dalam arti condong. Dan terus malih wala intisaba lan ora ana napa semende. Semende niku ya sami kali gantung ya. Ora ana semende ku maujud ila khalqin maring makhluk wala kaunun lan ora maring liyane maring kaun liyane Allah. Jadi wis gak ana liyane Allah sing kena diganduli, sing kena dienggo pedoman, sing kena dienggo sendenan, sing kena dienggo cageran, sing kena dienggo agul-agulan niku pun mboten enten. Niku lek duwe jurus gangsal niku wau. Nggih, istilah sing gampang fahadza huwal wara. Inilah yang dinamakan wara. Alladzi kang yuqabilu kang bisa nandingi apa wara, nandingi at-tama'a ing tama. Al-mufsida kang bisa ngrusak. Wa bilan kelawan al-waraq sing model ngeten iki, duduk kok waraq sekedar ninggalno sing haram, ninggalno sing subhat mboten sekedar niku itu sudah tentu wong itu memang aturan gitu nggih. Sing dimaksud waraq iki waraq sing teng jero kok nggih. Nek waraq sing teng jaba niku isin mbek wong ya iso lho. Dadi wong wirake niku saged mung sekedar isin karo wong. Wah, aku wis dadi takmir ya gak pantes ning warung. Wah, aku wis dadi takmir ya ora pantes aku luyuran. Ngoten saged dadi wirai lho nggih. Tapi wirai sing model ngoten niku sik dereng berfungsi kangge ngilangi tomak. Wa bilan kelawan hadal waraq sing model khusus niki wau yasluhu bisa dadi bagus apa kullu amalin saben-saben amal muqarribin kang bisa marekaken marang Allah Subhanahu wa taala wa halin lan tingkah lan saben-saben tingkah musidin kang bisa gawe bejo dadi sabab yae bejo kamana baha kaya oleh ngelingaken alai ing atase ma sapa Al Hasan Syekh Hasan Al Basri radhiyallahu anhu fi jawabihi ing dalam jawabane Syekh Hasan Al Basri al-mazkuri kang wis disebut. Kala wingi nika Hasan Basri dites kalih Sayyidina Ali, jawabane ngoten niku. Apa sing dadekne agama kuwi kuat kokoh? Jawabane al-wara. Al-wara sing wara ya wara sing ngeten niku wau. Apa sing dadekne agama iku rusak? Jawabipun at-tama. At-tama sing maknane condong, semende, gantung, ngungsi, dumateng menungso. Kala dawuh sapa Yahya bin Mu'adz radhiyallahu anhu. Yahya bin Mu'adz radhiyallahu anhu tasih soal wara niki. Al-wara'u ta sing darane wara iku ala wajhaini ing atase cara loro, dalan loro, wajah loro. Nomor 1 yaiku wara'un wara' fi dhairi ing dalem lahire. Apa wara' lahir kuwi? An la yataharraka rupane yen to ora obah sapa wong. Ora obah illa lillahi kejaba krana Allah. Obah ae ora kejaba krana Allah. Nomor 2 jenenge obah niku lak awak. Nomor 2 wa wara'un lan wara' fil batini ing dalam batine. Apa iku wa utai wara'un fil batin iku alayat khula arep yen to ora mlebu qalbaka ing jero ati sira apa sing ora mlebu illallah kejaba ming Allah tok. Jadi warok lahir jelas kangge aturan syariat nika tidak obah kecuali ada perintah. Lek aku obah melayu mergo lek gak melayu nerak larangan. Aku obah tumandang mergo lek gak tumandang disenani Gusti Allah. Mergo dawuh Allah aku kon obah.
Jadi obah utawa gak obah niku berdasarkan larangan lan perintah sing sedaya pun disebut tengene kitab fikih. Ngoten lah. Warok batin. Nah niki sing kudu dilatih. Warok lahir niku terus iso ngelmu fikih, salate bener, wudune bener nggih. Salate bener, wudune bener, zakate bener. Lunga haji arang kading gelem melu latihan manasik ya wis bener ya ampun. Soal iki nyolong cara wong dagang ya wis ngerti carane akat-akatan sing bener, barang subhat sak iso-iso dihindari, barang sing haram sak iso-iso napa sak mampune dihindari. Niku jenenge pun warok lahir. Nah, warok batin. Nah niki sing ora ana sing mlebu ning ati kejaba Gusti. Ora ana sing mlebu ning ati kejaba Allah. Ya terserah lah. Sing dimaksud Allah teng mriki niki Allah asmane kah? Lah niki monggo pokoke sing penting Allah. Boleh lah untuk sementara latihan sing ngebeki ning ati Allah muni mawon. Allah jenenge tok asma. Ismu zat. Allah sampai kebek. Ora nek sing dileboni barang liya. Mergo niku sampai kelebon terus putah. Ati niku kaya gelas, lek digrujuk zikir terus atine resik gak ana watu liya. Iku iso full. Lah bar zikir kok moro-moro kelebon duit niku, kelebon gabah, kelebon apa terus zikire kutah biar ngoten. Lah nek kutahe niki kutah krana zikir niku mungkin metune insyaallah nggih apik. Krana wis kambunan zikir niku wau. Dadi nggih, kelebon apa? Kelebon watu kutah ser ngoten. Ibaratnya watu niki maksiat. Maka yang keluar nanti adalah astagfirullahaladzim, tobat. Nah, ngoten niku lek. Lah nek sing teng gelas niku pancen uyuh. Duduk banyu, kelebon watu ya kutah-kutahe uyuh. Betul lho nggih. Lah sing teng jero ati niku wau awu. Sampeyan puncali watu, bluk, kebule ya kebul awu. Lah nek sing teng jero ati pun kebek iman, apalagi nyumberi iman nyumber asma terus muni Allah. Kok ketekan susah mlebu teng ati jeneng ngoten nggih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Langsung ya Allah paringono kiat, ya Allah paringono sabar ngoten. Dadi lek sing teng jero gelas niku pun banyu bening, niku mungkin kelebon napa mawon muncrate nggih banyu bening. Niku mulane nggih teng mriki sing penting wong niku teng jero ati kebek Allah apa Allah ki asmane, apa Allah niku sifate, apa Allah niku sampean rasakno kehadirane, monggo lah sak iso-isone. Wong sak goblok-gobloke wong ini ngati muni Allah niku iso lho. Arep munekna ati muni Allah apa ngenteni kudu mondok 10 tahun. Gitu. Kan mboten perlu. Betul. Nek terima belajar salat ngoten jane kan ora perlu tok kudu ngatamno takrib, ngatamno fatwa ngoten perlu. Wis matur sowan ngene Kiai, kula tak praktek salat jenengan benakne iki. Oh carane sujud ngene, cara ngene wis dieling ngene bar iku praktek bener ya wis bar kuwi jenenge wis ngerti syariat ngoten lho. Dasun kata-kata kula jenengan memahami syariat itu kula terus kudu mulai teko fikih, usul fikih, kaidah fikih sampai nopo iku lah arep njawab soal-soal syariat. Nek niku fardhu kifayah. Ojo kabeh pinter malah tukaran. Ya fardhu kifayah maksudnya fardhu kifayah niku sak wayah-wayah nek wong ngadepi masalah tak kok enek sing jawab ngoten mawon cukup. Ora kok waduh kudu pinter fikih, khatam fatwa, khatam iki. Ya mungkin wektune entek. Nggih ta nggih? Lha wong niku kali Allah diamanat diwi-diwi. Enek sing diamanati sawah. Lha nek terus amanat sawah ditinggal golek fatwa wahab terus sawahe gak kegarap keluwen kabeh malah kiyaine sing ngaji fatwa melok lesu. Jadi niki nun sewu nggih, napa pemahaman tentang sadurunge melu tasawuf melu tarekah kudu syariat dhisik niku syariat itu untuk membenarkan laku yang selama ini dia lakukan. Lah terus bener ya wis. Lah bolak-balik bertakrib nggih fatwa napa Fathul Mu'in, Fathul Wahab, napa niki bab taharah yang ngono iko, bab salat yang ngono iko, dan itu sebenarnya dibukan untuk
seluruh orang, tapi hanya beberapa orang yang memang ta'ayun. Ta'ayun itu kepotokan. Maksudnya kepotokan memang dia jadi duta desanya. Sak desa iki sing mondok ketepaan dhek tok, atau wong loro telu. Nah, maka dia sebagai orang yang jadi duta desanya, dia klebu ning gone falawala farum min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fiddin itu. Jadi ora kabeh wong dipuweksa kon ngaji Fathul Wahab sik bareng kaget melu ngurusi tasawuf, belajar tasawuf ya kesuwen. Ya lah gak ndang mati. Ngoten lho nggih. Maka untuk yang dimaksud syariat itu kudu bener itu tidak kok terus bener ngerti jalure, ngerti jalur. Itu tidak semuanya. Sing penting lakune wis bener ya wis. Wis bener lek carane nyetir ngene, carane ngegas ngene, carane ngopling ya wis ora kok terus bolak-balik ngopling yang tepat itu kayak apa? Ngegas yang paling tepat supaya mesin awet kayak apa? Lah iku lak pembalap. Ngoten lho nggih, pembalap niku kudu ngoten. Jadi sing dimaksud ngoten niku. Mulane nggih kudu dilatih, ngebeki ati ngangge Allah niku dilatih dan itu sebenarnya aturannya enggak terlalu rumit. Soalnya napa? Ati niku mboten fi'il. Nek duduk fi'il, duduk penggawe niku mboten enten aturan syariate. Mergi sing jenenge fikih, hukum. Al-hukmu wa khitabullah al-muta'alliq bi fi'lil mukallaf. Sing jenenge hukum menurut definisi ahli usul fikih, hukum itu apa? Hukum yang berkaitan dengan wajib, sunat, haram dan lain-lain itu adalah dawuhnya Allah kepada orang mukallaf yang berkaitan dengan pekerjaan dan perbuatan. Itu hukum. Jadi lek enek pitik nerak pager terus notol gabah niku mboten enten hukume. Mergo pitik iku duduk mukallaf. Tapi lek enek wong melompat pager terus nyolong gedang, lah itu ada hukumnya. Nah, ini pekerjaan. Nah, dene soal ati. Nah, nikulah sing perlu ditoto. Totonan tasawuf dan itu sebenarnya tidak ada hukum halal haram. Sing enek paling suul adab sampai teko musyrik, sampai teko. Nah, sing sedaya niku berkaitan kali soal iman. Ngoten lho nggih. Kaya ngiseni ati kan kula hafal Allah. Lha niku ning jero WC yo oleh wong ati iki nuwun sewu, ati gak melok ngeden kok. Sing ngeden lak wetenge. Nggih to nggih, weteng niku pekerjaan lahir niki pekerjaan fisik. Tapi sing jenenge ati niku muni Allah teng pundi panggen saged. Nah, teng niku niku. Tapi kadang-kadang kalau jenengan nggih ampun salah persepsi. Kadang-kadang syahadat urung bener belajar tasawuf. Lah iya ben bener. Ngoten lho, syariat urung pecus kok wis malu-malu. Ora kaya ya ben dibenerno karo kiyaine. Dene ora dibenerno terus kapan kalehku bener? Aku tak sik wong ati cek gogrek kabeh ngene kok melu bengat. Lah ya gogrek kok melu bengat ben gak gogrek. Ono aja kok malah ora kadung wis bengat kok malah ora temoto. Ya ditata engko to. Nun saya lho nggih, nek mboten ngandel sama jenengan aktif ngaos kita ngeten iki. Wis seru bab tomak. Mengki lak sampean dicoba mek Gusti Allah. Lha mak langsung biarane cobane niku ora-ora sampe sing ngiming-ngiming ngoten lho. Mergo kare Gusti Allah dilatih Mas. Ya jal kowe bar ngaji hikam iso ta ora? Lha cara jawabane ngoten. Iso ta ora? Kula sing ngaji nggih sami mawon. Kula niki sing tukang ngomong iki wis bar ngaji ini langsung diiming-iming. Wis to lek gelem leren. Bojo kula. Kalau ngosok saulan ra tau turu omah. Nah, iya triku. Bisa lek gelem leren nganu. So ora usah dukonek lambene gak apa-apa aku. Aku wis dicelengan dhewe. Lah kula kan terus mikir, iya mathuke. Mulai minimal ngoten terusan. Mathuke piye? Kula pikir alah. Tak pikir Mas yo aku ngaji yo ora ngurangi apa-apa, terus leren gak ngaji yo ora nambahi apa-apa.
Lha iki lho nggih. Lha pancen jatahe kono kok tuku klambi dhewe ya ben dienggo dhewe. Lek tepak anakku oleh rezeki sono kono klambi anyar bojoku ya ben nambahi senenge bojoku malah penak. Niku kula kandhani. Engko iku bojone kiai malah kok ngono kuwi piye. Yo. Mesti. Aja nggih ngoten niku Bu, wong niku pas duwe butuh wis ta. Ora usah kubuh-kubuh wis tanggal sakmene ora ana apa-apa anu-anu. Kok kaya riyaya iki pisan iki tok. Iki biyane jenenge riyaya ngene iki. Kadang piye ngono kok nggone mbae Cilacap ngono mbae Bluro anu. Biyen ika ya ngono ika. Sing riyaya sing dhisik ika kowe hamil rada tuwa wis diniati bismillah ora rono-rono ya duweke gak nglumpuk. Duwe ya gak nglumpuk. Ku sing dhisik ika tau pres-presan ra duwe blas. Tekan ndoto wayahe silaturahmi wis kadung nyarter mobil arep diwini Cilacap macam-macam. Duit peser ora nyekel. Nyatane moro-moro pas malam riyaya aku ijik ning dalan malah kedisian enek wong teko ngeteri duit. Lho kula nate ngoten niku, malam riyaya gak nyekel duit blas, padahal rencanane tanggal 2 budal ning Cilacap ning Bluro sowan Pak De Pak Lek silaturahmi. Kula namung belajar yakin, belajar ya. Wong Gusti Allah lek dawuh sapa sing pengin rezekine jembar umure dawa silaturahim. Bismillah Gusti kula badhe silaturahim. Soal rezeki jenengan sing ngurus, soal umur panjang jenengan sing ngurus. Bismillah. Saniki nyatane kula tugase ngaji. Dene mboten enten sing ngundang ngaji leren. Istirahat. Pun. Kula tuwatak ngoten. Kula suwante bismillah, tapi serangan paling cedhek ning bojoku. Wah, wis ngene salah. Terus suwante mulai terus lemu, Bu. Terus lemu. Nah niku ternyata nggih ngoten saya terus watak tak wis. Lah ndelala pas malam riyaya niku lho malam riyaya. Kula sik teng Tulungagung ngurusi zakat fitrah teng jamaah Tulungagung mriku. Lha niku nggih kula dereng mulih malah mun enten kanca saking Sumatera mriku sambang tiang sepae. Niku mampir niku namung nggih gangsal menit. Mboten sampai ngombe wedang. Kamu gak kula niki selak susu. Pun, mengke salam kula kangge Mas Imron. Niki, pun. Niku 1,5 juta. Ya wis cukup kula teko nggih. Guyu tok iki lho, Bu. Ngene iki jenenge kowe melek dicolok Gusti Allah. Nanging krana panjenengan mripat atos dicolok ya ora apa-apa mripat. Lek mripat malah dicolok niku mesti terus drodos ngono. Lha ora iki malah guyu ora drodos blas. Dicolok sering dicolok kula jenengan iki sakjane sering dicolok. Mangke jenengan bar ngaji bab tomak, bab warok ngeten, mengki kalih Gusti Allah mesti dikeki suasana, situasi, mboten omah, mboten dalan, mboten apa sing iku mengki ajeng kenek nggih praktek niki. Mulane kadang-kadang sing takok, kula biyen niku nek dereng melok tarekah dereng wiridan niku nyambut gawe lancar lho. Basa sakniki belajar wiridan malah seret. Lho, sak ngoten lho nggih. Maknane napa niku jane ora kok terus sing marai seret niku tarekah niku mboten. Yen pancen lek kowe pancen bener-bener madhep ning Allah. Suasana sing lawas sing duduk sing gak patek Allah ku ya kudu ditinggal. Lek kowe gak ninggali kaya dipeksa. Lha karek kuat-kuatan saiki. Kuat-kuatan nek pancen kowe pancen wis dhisik bejane. Wis dhisik bejo tegese karo Allah pancen wis diseptembel kowe dadi wong bejo. Lah mbok seret nyambut gene panggah yakin ae karo Gusti Allah. Ngoten lho nggih. Tapi nek pancen wis distempel ora bejo, ndelok panjenengan ati gogrek. Ngoten. Niku ditarik-tarik Gusti Allah dikai kelonggaran barang niku panggah ora budal. Semoyo Gusti iku nang awakmu sembarang kalau wis duwe kok ora ndang melu-melu wiridan piye ta piye ndang nata ati. Nata dunya sik Jereke lek dunyane urung temata kok nata ati malah gogrek kabeh ya ora ya malah kedelep-delep kuwi ya. Ngoten. Mulane nggih mboten kena tinggi bedhekan ngoten niku. Niki wangsul dateng soal warok kalau wau
tata lahir warok niku napa? Obahe raga fisik niki manut aturane Allah, obahe batin atine kebek Allah. Dan zakara nutur dzikira diceritakne ditutur sapa anabadhum. Sak temene setengah ulama iku kana ana sapa ba'duhum ana iku harison semangat lobo ngoyo ala ayyara ahadan ing atase yen to ningali sapa ba'duhum ahadan ing wong siji muman saking wong hadhi kang utawi iki ku sifate man. Diceritakne wonten sebagian ahli tasawuf niku sing ngoyo pengen roh apa enek to wong sing sipate ngene iki apa enek. Obahe ora apa-apa kejaba perintah Allah, atine ora enek apa-apa kejaba Allah, apa ya enek. Pertanyaane niku. Enek, lek gak enek apa diceritane. Tapi terus ngoyo goleki. Baca alam mongko tumandang sapa ba'duhum. Pemandang iku ya jtahidu nemen-nemeni sapa ba'duhum fi talabihi ing dalem goleki ahad. Ngoyo goleki wong sing modele ngeten iki. Wayah talulan gawe cara, gawe krenah. Wong kuno gawe krenah. Gawe krenah niku wis golek berbagai cara piye amriye iso teko. Wayah talulan gawe krenah sapa ba'duhum alat tawassuli ing atase bisa sambung, bisa kenal ilahi maring ahad. Bi ayak khuda kalawan yen to ngalap sapa wong, sapa ba'du mang asayaan suwiji-wiji, ba'da sai sause suwiji-wiji min malihi saking bandane ba'duhum. Ngoten dadi duwe bondo akeh niku entekne gampangan dijukuk sakmene nggih sedekah rono, ku sedekah pernune ben kenal. Kabare ning kono enek kiai sing modele ngono parani. Takone rono, parani rono. Wayak situlan nejo sapa ba'du. Nejo bihi kelawan sai. Bihi kelawan sai nejo al fuqara ing pira-pira fakir, wal masakin lan pira-pira miskin. Dadi duwite niku nggal titik didum-dumne fakir miskin. Wayakulu lan ngucap sapa ba'du. Wong sing niku wae sing duwe kepinginan niku wae ngucap piye? Liman maring wong yukti kang wis paring kan wis wewe sapa ba'duhi ing man minhum saking fuqara masakin hinal munawalati nalikane nyerahno. Nalikane tiyang fakir tiyang miskin niku diwehi duwite piyambake niku piyambake kali ngomong ngeten. Khun laka Khul laka. Khul ngalapo sapa sira? Khudlan kok khudlan laka piye? Khudlan laka. Nek sampai duitku iki mbok tampa kowe imo. Anggere nek wong pikir dikai ya. Akeh duit mbok tampa kowe wong elek. Wong ngasor. Khudlan laka. Fakanu monggo ana sapa fuqara masakin iku ya khuduna padha ndukuki sapa fuqara masakin. Wala yasma'u lan ora ngrungu sapa ba'duhum man min ahadin saking wong siji minum saking fuqara masakin ora ngrungu jawaban ing jawab mutabikon kang cocok lima maring barang aroda kang ngarepaken sapa ba'duhum hu ing jawaban mangi bikalamihi kelawan omongane ba'duhum. Ternyata wong fakir, wong miskin sakmono akeh kuwi. Diomongi ngono kuwi ora enek sing jawabe, ora enek sing tepak. Sing cocok karo sing dikarepno wau. Sampai ila anzofaro. Tumeka yen to merkoleh sapa ba'duhum mang zata yaumen ing dalam siji dina bibugiyati kelawan butuhe ba'duhum. Wahasolan hasil sapa ba'duhum ala maksudi ing atase sejane ba'duhum wa munyatihi lan pengarep-arepe ba'duhum. Sampai
duwite mentek niku sik areng nemu. Kurang enek to wong sing sipate koyo sing diarep-arep niku wae. Ternyata akhirnya oleh. Wadali kau te mengkono-mengkono oleh nemu. Iku ana sak temene batuhum iku kola. Dawuh sapa batuhum li ahadi maring salah sijine fuqara masakin. Huzlan laka. Huzlan ino laka kedue sira. Pakola mengkon jawab sapa ahad. Lahu maring batuhum. Akhuzuhu la minka. Enak sing pinter ternyata. Kowe arek jugo iki kowe ino, berarti kowe tak wahi. Kan ino kan diwahi. Kowe jugo gelem nampa berarti kowe ino, mergo kowe tak wahi. Dia lagi enek wong melarat, wong fakir sing jawab ya pinter. Aku ora jugo sangka awakmu. Wong iki rezeki kok Gusti Allah ora kok kowe. Riku terus marem ya. Oh, tibake pancen yo enek. Wong sing atine kok. Lah nek atine tomak teng dhuwit yo mesti ngoten niku wis. Ana ngono yo ben sing penting oleh ngoten ta nggih. Kan ngoten. Tapi lek wong atine tatak, aku juga yakin lek iki kok Allah ora kok kowe. Dadi aku ora ino. Aku nampa kok Gusti Allah ora kok kowe. Kowe lak mung kongkonane Gusti Allah ae. Akhirnya napa? Ya mbake mboten anu mergi atine kebak Allah niku wae. Dan nikulah napa jenenge cerita nggih, cerita ternyata enten lakone wong biyen sing model pengen roh sakjane apa ijek enek to. Wong sing apa gelem nampa atine tetep wirai. Ngene nggih. Dhek gelem nampa mergo pancen diundang diwehi kan kudu ditampa. Lha nggih. Diundang jare kudu teka, diwehi kudu ditampa. Niku perintah syariat to nggih. Perintah syariat. Lah terus atine kebek Allah. Lha mulane kok metune cangkem omonge ngoten niku wau. Nampane krana manut perintah Allah, krana atine kebek Allah jawabe ya ngono. Lah ora cukup kok kowe, aku juga keparingane Gusti Allah. Mugi-mugi kula jenengan saged ngoten niku dadi upama panen ya ora krana sawahe sing ngekeki panenan tapi niku pandung saking Gusti Allah. Saged ngoten mengki lek tenang sampeyan. Min plus pas. Mugi-mugi nggih, sedaya pikantuk pitulung. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.